Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ya, bertemu lagi di channel YouTube Pawah Repa Salwa. Ya Allah, selamat pagi. Ini menunjukkan pukul 6.30-an lah. Hari ini Yaya mau di make up Mbak Repa. Karena mau apa ya? Ya kan pentas. Mau nari apa? Coblak suweng. Lagi iki ya tak nani MUA-ne dari luar negeri nih, ke luar angkasa ya tak omongin ya. MUA ki yo rong tangi melek abot ijikan rupane. Iki nek adike dhewe ya ora payu. Sikatan wae urung ke ngono kowe aja semaput to ya. Ya. Ya, Mbak Repa contoh omong ya. Tenan Mbak Repa, wah ngono gak keliengan nih. Iki temanya apa hari ini? Temanya Mas Yutik cute dan imut ya. Ya. Engko nganggo ngono ki ora pernik-pernik manja. Njaluk Mbak Repa engko sithik ngono sing moto sithik ngono ben ketok ayu kowe engko. Gak ngono iki perpisahan gopo? Perpisahan SD kelas 6. Nah, Mas kan adik kelasnya kan kuwi sing pengen menampilkan apa kayak Mas tarian atau mungkin ada yang puisi, ada. Oh, kelas 6 gak ada pelajaran karena kelas 6 sudah lulus, Dok. Wis daftar SMP, Dok, kelas 6. Jadi ini kan ya kuwi kayak biyen wis suwe gak tau enek perpisahan-perpisahan kayak ngono kok zamane Salwa ki juga. Iki mungkin karena ya anaknya sendiri dari pihak orang tua, nek dari sekolah memang tidak ada kayak perpisahan, pelepasan apa ngono ki gak ono. Jadi ini memang orang tua sendiri sing berkeinginan dan murid-muridnya berkeinginan. Jadi ini memang kayak ngono ki tetep ono kayak persetujuan kayak ngono lho, nulis DS yang pengen ki apa ya Pak jenenge Pak ning kertas ngono ki biasae Salwa kae kan yo SMP kuwi ngono Pak, tapi ki kowe tidak menunjukkan sebagai MUA kulo Masya Allah Gusti Allah ngono kae yo kok tangane ora tak omongi nan banget tenoke ben MUA kudune ki lak yo ayu ngono ya. Dadi niki sing di make up ki percaya ki untunge adike dhewe. Lah nek sing di make up wong ya Allah Gusti sing make up rupane kaya ngono ki kira-kira iso ayu apa ora kok lak ngono. Iso cangkem lah. Delok. Isek kumut. Nah, kengko kostumnya pakai apa ya? Baju samin baju samin tapi pakai selendang ya. Bagus samin pakai selendang terus pakai kerudung. Engko nek joget iki centit ngono ya, aja kaku ya. Nek kaku mah kok robot. Hah? Olah kok Olah yang delok. Ndak kok Mas tampil nomor piro? Kowe tampil nomor piro? Ndadek mbah kowe piye? Ya dek ngono ki gak suwe, mesti sediluk tok. Engko nek pas Yaya ngono ki didelok terus bar mulai ya ora apa-apa. Gak ngono iki mesti kanca-kancane kudu make up ora? Make up. Tetep nek nari ya make up Pak. Mosok nari polosan kan juga lucu Ya ampun nek omonganku yo. Ya tetep make up walaupun Dipa ditakoki make up. Kowe narine mbek sapa ya? Narine mbek sapa ya? Berapa orang? Yang keras nek bilang. Berapa orang? Berapa orang kok? Ada tak mikir-mikir. Nek mikir wong bendina latihan bocah pira ngono, bocah 6 apa 7 apa 8 ngono. 7 ya. Kuwi sing cilik dhewe sapa kowe? Liyane kancanem gede-gede lho, kowe cilik dhewe lho piye? Kok iya nek cilik.
Berarti 7 orang kuwi kowe ning ngarep engko. Nah yo, kok nek ning guri ya ora ketok. Ketutupan ngancane sing gedhi. Stunting lho. Gitu. Aku bener mesti gede dhewe. Nang mantu lho. Oleh terus ya, Mbak. Lah kuwi terus piye nasib adik? Ya maksudnya ki ben sekno lho, Pak. Kan bukan aku wani nyebar piro kowe nangin aku dengan paksa. Hah? Kok iso merem? Bayar piro ya aku? Kembar bare Pak Piro? Jaluk gratisan nggih. Ya wis ngono sik engko neh. Ya kok iki ngene iki nge. Yoi. Pak Amine sing Sik salini sik. Nah, ini posisi berganti. Jadi ndek iki ben nyaman, tapi kuwi aku wedi nek keturun cah kuwi. Ya. Aja turu lho ya. Kowe nek turu ra tak gugah ra sido nari. Kalau di make up ya Mas ya dibukno ya aja turu terusan. Mari iki mukanya terlalu kecil dadine Mbak wis mbek boke kowe. Ben luwih penak. Wajahe iso sak tumplik. Sak epek-epekmu badruk apa? Epek-epekmu udah kan dari itu. Ya waya ya. Kowe iso gede bra ya? Iso gede bra? Heh. Kok tahu piye? Nana sapa? Iki cuwilik raine ya, Mbak. Nanti. Nana saya make up kemarin. Gitu kok jadi kembali. Ya Allah aku yang ngantuk sumpah tak nih kowe. Padahal ki ape bombah. Karo Om Putih ya kan wis ning tunjungan. Pokoknya kamu nih aja. Kuwi ngono ki lha apa jenenge? Ya kaya apa ya nek sing ku lho. Kurve ning pabrik gula gitu. Sing ape tinggo yon TP rencana. Dadi ya wis budale isuk banget. Ini silang gitu. Ndak aku kok yo bayangno mesti Salwa ki budale yo isuk. Dan setengah itu terlalu awan enggak sih? Awan lah, terlalu kawan lah. Paling enggak ya jam 6 ya. Jam 6 paling enggak budale. Pokoknya aja terlalu Pokoknya jam 6 kudu wis budal. Soalnya kan adoh to. Ya saiki bayangno nggone Mbak Indah sik rono lho. Mbak Indah sik rono. Modalnya aja pokoknya ngepet-ngepet soalnya cah sekolahnya saiki bintu nyelot lampak. Walah semakin awan semakin walah ngeri nek numpak pokoknya. Kok setan. Jadi ini mending so tak kon budal jam 6. Jam 6 kok pokoknya jam 6 kudu wis budal nek gak wis pokoknya jam 6. Masa iya petakos nang ngene Mbak Indah. Lah Mas nek jam 6 ki posisi ki santai, Mbak. Budal iki santai gak sing buru-buru ngono lho. Mungkin kan kami yang ini ya. Ya soalnya digawe pilak-pilak manja sing nek burung. Andek sing padha kok. Apa? Make up enak sing padha. Ndak make up netizen. Yo gaduh kan akeh tukang make up. Kok ngomong dipromosino Mbake. Kok dipacai sapa ya? Dipacai mbakku dhewe. Mbakku MUA terkenal sing pokoke sing gak usah adus ngono. Ngono ya, pokoke nek make up ora tau adus mbakku ngono. Ya. Yo ora ya aja ngono. Walaupun mbakku ki jemburit tapi make up-e apik ngono. Mbakku kuwi apa jenenge MUA. Terus mbakku ki apa nek arani make up iki murah-murah ngono ya. Ya. Harga di kantong. Tapi rasakan nawar. Nawar tak kualitas dasi. Lihatlah.
main dia? Salwa yo tidur manis bubuk manja. Wow, masih mengimpi dia. Kowe roh cah loro kan mas subuh tak gugah ya tangi. Wis tangi kabeh. Kowe roh dia langsung cukup piring, aku lesu. Mangan Pak, bayangno. Isuk mangan, bar mangan turu neh. Ya Allah, Sumpah. lele tenan. Enak panganan apa ndak? Aku diparing yang semasem karo bakso minim. Panasin ndang terus mari ngono terus. Mangan. Penguripan tak coba ngono nih. Yo ki jek isuk banget ki kok wis kalau mangan ta ya aku. Nah, ini belum jadi ya, masih dasaran gitu. Wes, engko tak sotenge maneh. Lah iki untuk customer dadakan iki Mas ceritane dipacaki Mbak Yune, tapi gak iso ngalis terus Mbak Rita alisno. Jadi iki mang dialisno, ben punya alis deh. Kayak mbah wis piye iki? Heh. Wes ben. Nah, dialisno iki. Ini ada Sela, anak Mak Jah ini. Kelas berapa ya lah saya? Berarti naik kelas 5 iki? Iya. Wis bar tes? Sekarang nomor rapot. Naikkan kelas. Makan ya? Mbak semprotkan nyamuk, Pak. Pak. Kayak Salwa ditakoki pakne, kowe mau wis ngombe obat to? Wis obat apa obat nyamuk? Saya salah. Saya suka sini saya. Lah kuwi sing kene gak pipine gak beratakno. Bedake. Yes. Nah, iki ya wis mulai nganggo blush on. Mau seneni ya. Kudu gelem ngono. Ya mam saiki pongko. Hah? Kok. Kok tak sekolah kardigan ya, Pak? Pak? Nanti banget kemulan. Besok. Tak suno. Wow. Wow, the mistis. Bu, Dek, gue yang gila. Proses pemakaian eyeliner. Beram. Terus tukang sotonya lemes terus dikai mangan. Mak, Bu. Yes, kan? Menang ya. Lambe nemku malah jebres kabeh kowe nek omongan. Sing arep berarti cowok ya? Sing arep aja dikatop sih. Oh, tak setiap kelas mengeluarkan per kelas ya. Iya ya. Per kelas atau ngetokno. Niku sego iku udah mama sampai kuwi sayur tahu. Apa guru aku ngantuk nih kayaknya guru aku. Enak aurane kan Pak, membawa energi bagi sekitarmu.
matane anak mamae sing cacat itu cuma bulu mataku tok. Ya ora apa. Kowe mari dhisik ngetokene gagal, Pak. Kowe diketok tak. Liyane ya Yoyo Ali kuandel-kandeli aku tok wis ora goblok gitu. Tapi kan kowe malah yo meneh rambut, Pak. Yes, ya itu kok rambutnya. Rambutnya kayak tuh rambutnya apa itu? Ya kan rambutnya sithik. Gimana ya? Apenan? Heeh. Masih kok tambahin. Mamsek yo, wes. Mamsek kok nek kono ndak lapar. Bangun. Yang Cantik. masih. Kendang pamen lagi. Mbak Yi pengen roh. Dang Rona. Adik sebegagah-begagah piye le? Hei. Ya Mbak sepatunya tiga munggah kasur ya Allah Mbak. Sungguh terlalu kau ya. Delok kene madurane sik. Siapa cik yang mene, Pak? Ya Mbak jam 8 lah, Mbak. Setengah 9 lho. Ya Allah, ndek engko nikono. Nikono ndek engko nganu. Kowe nek kene ae tak syuting kono kena mama. Orang sanggup tes lho apa? Sanggup tapi udah sanggup buku. Gue tas ngaji cilik. Gue tas ngaji cilik. Gak terlalu gede. Apa yang bilang modal gede? Ndang keke. Mah. Ya total. Terus silite wis lower lagi. Ala nek sanggup. Gak sanggup tas. Minum, tapi gue minum. Gak gue tas tapi gue minum. Bisa nih ya, Ren. Wes gue minum. Minum sampai penting gue minum. Gue aja nek ganti tas cilik ngono kalih Mbak sampean. Akhirnya dah hasil. Le nek keberkahan kuwi le, nek keberkahan le. Yo adus ya. Ya Allah amit-amit ya wis setengah 9 iki jam 8 kurang adekmu lah yo. Sabar ngono lho. Ya. Seneng. Di make up jadi cantik seneng. Lihat ta? Jadi cantik seneng. Mbak Em ket lho. Kek lain. Kainan sih guys. Iso leran mubeng rono sik jare ben gak ngantuk. Cantik Masya Allah. Pakai itu biar gak Iku men gak mledeh, Nduk. cepat. Nduk. Kuwi cantik kemarin. Kuwi ben gak kosong. Saya dengerno Bunda. Kanca-kancamu malah nganggone ribi-ribi aku wis roh. Ki postingane mbokane. Kuwi dadi cantik, Dek. Lah iya, terus mari ngono dikeki bros. Kuwi ben gak iki mu terlalu ndrombreh ngene lho, Nduk. Makane ngono, buka. Dilarang pe. Delok bare paman nih digoleki ayo. Ora. Ning diparake. Tekek enek. Oh, berarti gugah Dek Salwa berarti. Gugah Dek Salwa. Mari ki mamamu yo ning kono. Enak tak lunga. Lunga ning ndi? Iki dengerna ya. Kon minum ya. Ben gak dehidrasi minum air putih. Engko sangune ning kono dieling-eling. Engko nek bar misale apa? Susuk ya kayak kono neh iso Yo, dibelah to. Kuwi jenenge kantong ajaib wong jaman biyen ngono ki, Nduk. Kok mbah-mbah jaman biyen nek ndeleh dhuwit kuwi ning jarik. Kowe roh gak? Pituture Bunda. Kowe roh di jaman biyen gak? Mbah-mbah jaman biyen. Tahu ketemu mbah-mbah tua enggak? Nek pati nek mbah-mbah tua. Sing isek jarikan kuwi kene. Wis mati kabeh. Oh, gak masa sing jarikan kuwi kene. Tahu ketemu enggak kamu? Mbah Narti. Mbah Narti pakai jarik. Jarik kok kowe ngono ki lho. Hah? Mbak Aim. Mbak Yaim Gak pakai jarik.
Ketemu, pernah ketemu. Lah wong jaman biyen kuwi jarike kan ora langsung ngene iki, jarike sing dawa ngono ki ya. Terus nek ndeleh dhuwit kuwi ning ujunge jarik ditaleni terus disempet ngono. Kuwi adalah cara terbaik. Plastik ah. Enggak apa plastik? Enggak ada. Enggak ada apa? MPG. MPG. Potong. Wes, udah berangkat. Ya wes Dang, kono. Salim Bunda. Ya. Salim, hati-hati. Salim Mama, Dang. Adikmu dikunci. Nyeteng. Adik, bisa. Orang kan jadi praktik, pedangnya dari gue mau ae. Praktik copot, panggilan. Lo pulang jam pira? Pulang jam pirang kok? Lah piye iki kok mosok mlaku? Bicarane takone gurune. Wes yang terakhir ramean. Bude ketok mangko stiker dhek petunjuk. Ya wes ngono ae. Ya cus.